Rama Bir. Yo yo. Metu ne. Nolimo. Tolong atas ke adole piro kamang sepeda. Jareke. Jurak jareke wae. Lah itu kune nukut. Tukune omongnya 300. Tukune 300 ke adole piro? Ya 310. Oh, ya kumis 10 ae. Enak ku tukun 150. Gah. Piro wanimu wis? 50.000. Leben ku ki kanyar kabeh to bingung. Mbuh ra mudeng. Lah kowe gelem diandani piye mung karek mokah kanu. Saya ketemu tak bayar. Saya iki kenceng. Ing kok adole 300 neh. Ora. Bathi 250 sitoke. Kok bathi 10.000 gitu. Piro? Kok beda. Aku ngedol. Lah kuwi cetak gembos, gembos kafe masane pendile. Nih ini. Nyok. Ban dah. Besar. Apa ban ni tapi? Jembut, semuanya apa nih? Biar ngembut semuanya kena, kena tengen. Ajaib.